này Rantai aja. bukan kok Mana tambahnya? tunan pelening nunggu Nasegat pun tak punya aku mandi oleh Mbok Marmi ya. tidak mbak cemilan aku orang dewa Iya mu. itu cara kerupuk lah toh Oh sang anggo sang ora iki. apa nak betul Was, anggo sang anu bedan karo ora? Aku nganggo ra wis. jauh di mata Jadi kita nomor aku nggodong ka atas. kalau rambat toh Ora. Rasuan ini. Aku tanya ra tak. Tulis tangan nggo ra wis aku ndak aku banget. zaman pian aku cilik bawa Aku ra kan. Men. Gede ngono. Aku ra. Jangan mbok ngono. Iki. Iki nasi bol. korok ngokok Heeh. ora lauk kok enggak ngomong Bongko, Mbak.